Sakmenika dalem sampun wonten ngajengipun gerbang pesarean utawi petilasan makamipun Kanjeng Eyang Sinuwun Pangeran Adipati Jumina. Monggo sami sareng sowan mlebet sareng dalem. Papan pesarianipun Kanjeng Eyang Adipati Pangeran Juminah menika kelebet wonten papan astana Jabal Kuntul Melaya Latah Pratamulya, Kecamatan Kaliwungu Selatan, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Kanjeng Eyang Pangeran Juminah menika salah setunggalipun perwira tinggi Mataram ingkang diparingi tugas kalian Sultan Agung kagem numpas VOC ten Batavia. Terlepas saking critanipun Kanjeng Eyang Pangeran Juminah ingkang sampun sumereten alam kubur menika, mugi-mugi paringana dijembaraken dilapangaken kuburipun, paringana ditampi sedanten amal ibadanipun, sedanten jasa-jasanipun nalika gesang ten alam donya. Mugi-mugi Kanjeng Eyang Sinuwun Pangeran Juminah paringana ditempataken ten surganipun Gusti Allah, paringana ditempataken ten surganipun Allah ingkang paling sae. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. Allah